Saya yakin panjenengan mestinya punya kesibukan. Saya yakin panjenengan pun punya keperluan. Siapa yang tidak punya keperluan? Manusia hidup di alam bumi ini mestinya kalau tidak ada kesibukan mencari kesibukan. Kalau tidak ada keperluan mencari keperluan. Tapi hal yang sangat luar biasa. Hal yang sangat luar biasa, panjenengan itu ada kesibukan dan super sibuk. Panjenengan ada keperluan dan banyak sekali keperluan panjenengan, tapi kenyataan realita membuktikan panjenengan masih bisa ikut dalam memeriahkan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bukti nyata panjenengan cinta sama Kanjeng Nabi. Betul apa betul? Bener apa bener? Nggih. Tapi siapapun yang ada kesibukan, siapapun yang ada keperluan, bahkan super sibuk, kita husnuzon saja. Mudah-mudahan beliau yang ada kesibukan, beliau yang ada keperluan, semoga kesibukan beliau cepat terselesaikan. Dan semoga memberkahi buat kesibukan beliau. Allahumma Allah ingkang moho agung, ya Allah ingkang maha luhur, ya Allah ingkang maha sugih, ya Allah Gusti ingkang maha nyipta langit lan bumi, ya Allah Gusti ingkang maha welas saha kinasih, ya Allah Gusti ingkang maha ngabulaken sedaya panyuwunipun makhlukipun panjenengan saking langit ugi bumi, khusus wonten mriki jalma asma menungso Gusti ing papan palenggan menika Gusti. Saat menika, saah menika, detik menika, menit menika, jam menika, wekdal menika ing papan ingkang pun izini saking panjenengan Gusti, dalem namung nyuwun dumateng panjenengan Gusti, sedaya dosa-dosa kula kalem Gusti, sedaya dosa-dosa dalem Gusti ingkang dalem sampun ngakoni Islam, ingkang dalem sampun ngakoni iman, ingkang dalem sampun nglakoni ihsan, ananging dalem dereng saged nglakoni salat, dereng komplit anggenipun salat, dereng komplit anggenipun ibadah, tasih kathah bolonge, tasih kathah kirang hormat kalih tiyang sepah kalih dalem Gusti, tasih suul adab kalih tiyang sepah kula duraka kalih tiyang sepah kalih Gusti, nanging dalem niku kathah dosa kalih panjenengan, dalem dosa kalih ibu, dalem nyuwun ngapunten atas dosa-dosa dalem Gusti. Wontenipun dalem saking panjenengan Gusti, dalem gesang wonten ing alam donya ciptaanipun panjenengan ugi pun pikantuk izin saking panjenengan Gusti. Ugi sakmangke dalem wangsul dumateng panjenengan Gusti. Mila kula pasrahaken sedaya gesang kula kanthi panjenengan, pejah kula ugi wangsul dumateng panjenengan. Dalem ugi nyuwun ngapunten, mila kalau percaya yakin hakul yakin jenengan maha pangapunten ngampuni sedaya kekhilafan tiyang sepah kaliku. Ya Allah Gusti, muga-muga masyarakat enten kemujing ugi mingga dumateng karo jalan sak sekitaripun pun paringi panjang umur Gusti, pun paringi berkah ing dalem umuripun Gusti, pun paringi berkah ing dalem kaluwarganipun Gusti, pun pinarangana putra putrine saged dados putra ingkang leres, ingkang bener, ingkang manut, ingkang anut saha ingkang nurut dumateng panjenengan Gusti, hingga sakmangke saged dados anggadhe titel ingkang sholih lan sholihah, ingkang sakmangke saged mikul dhuwur mendem jero dumateng tiyang sepahipun, ingkang sakmangke saged mikul dhuwur mendem jero dumateng kaluwarganipun, mikul dhuwur mendem jero dumateng masyarakatipun, mikul dhuwur